Terwengi sepi durung bisa nendra ora krasa Pae, pae. Piye Bune? Terno nggone pasar. Ayo Bune, yo. Sandalku. Ndak cepet Bune. Ya. Aduh, piye to Pakne? Nek mau numpak iki piye to Bune? Bune. Lah wong aku durung numpak kok wis di. Lah iya tak kira ora wis numpak Bune. Ya wis dan cepet. Wis tak begagahe Pakne. Yo ndang, yo. Arep nek pasar Pak, kok liwat kono ki lho. Oh kleru dalane. Lho. Padakne sapi ya Pakne iki. Ya wis ndang mangkat yo. Pak, tebas kerupuk. Rupuk sendi jeng Siti. Sing biasane iki lho, Pak. Waduh ini ya. Iya. Pinten, Pak? 13. Waduh. Saya kembali nih. Makasih ya. Nggih. Pak, iki mau ning endi yo? Biasane pedane nek kene kok gak enek. Duh. Kayak sopo kayak Pak motor biayaan ram. Good morning Bu Maratua. Maratua cangkemmu. Gula apa nih kene, Pak? Yuk, golek iki lho, kerupuk karo jajanan. Lah terus, ning kene terus kok Ngenteni Pak iki mau lho ning ndi? Wong aku ditinggal dhewe nek kene. di bareng aku apa piye? Tak terke mulai. Ya wis yo, ora apa-apa. Siap. Yo. Piye to iki? Kok iso tiba kok ngene iki? Ora ngerti to, Pak. Salah biayaan barang kok kowe iki. Aduh. Aduh. Iki lho tahuku hancur iki lho, kerupukku barang. Aduh. Wes ayo, mulai. Tak gonceng kene. Tepi iki. Gun. Mbok gonceng ngono ta? Alah ayo. Karo marang tua barang kaya ngono to. Ket napa gak sampai susu ae iki. Kamu. Lho kae, Pak kene tibake. Wis kan kene. Alah sudah mulai kono, melenak-melenuk Sudah mulai. Alah sudah mulai kono. Sun yo. Alah dia. Judulnya siapa mau? Internet Jarwo. Wah, lebih jadi ini. Aku ngalih mau loh, aku tiba di pasar kono.
Wes tak dosik. Iya. A few minutes later. Pak tangi, wayahe. Waya apa to? Wayahe budal ning sawah to. Oh, nang Ning sawah. sawah. Ojo ngantuk aku. Sik tak turun cek nang. Ayo gek ndang budal. Kok turun neh? Budal turun neh. Lah kopine karo sarapane ndi? Ya engko ben diterne anak wedok to ning sawah. Ya wis tak budal sik ya. Ya wis tak budal. Iya, gendang. Muah. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Oh, biar tak mengapa. Rela aku rela. Oh iya, ndok wis mateng iki. Nduk, terno nggone bapake iki lho. Bapake iki mau sarapan, go ngopi. Tak tinggal nyapu sik. Sik foto iki lho, Bu. Ojo sak-sik bapak suka kalian. Ojo lali nduk, ndoke. Oh iya ndoke. Sing ndi mau? Iki wis. Panas heran ngenteni kiriman randang teko-teko yo. Rokokan sik. Ndi jane iki Pak iki nyang sawah ora ketok buntute blas sih. Golek isih ae. Karo ngenteni sarapan, rokokan sik dinikmati karo leren. Sarapane selak dedek barang. Hei, Pak. Saya tak rono tenono ya. Sik. Iki Pak sarapane. Iya, Nduk. Iki ngombene. Iya. Iki lawe ndoke. Julali ngombe Pak kesereten. Iya. Oke, selfie sik. Piye to Pak kok ngono? Itu kan terkenal toh. Iya, hati-hati ya, Nduk ya. Tak pangane kirimane. Tak pangane kirimane anak wedok mesti masakne apa ya. Wah, ndok mateng iki jelase. Kok angel. Wes, iki piye blogok jaran. Luwe-luwe dadak bedokane kaya godaan kebo. Piye duwe anak wedok abot HP-ne karo wong tuwek. Beh, nyandi waring mang anak. Kok gelis timpen mlakune yo. Ora ngerti wong tuwek sak luwe. Gok jaran. Sanake iki tak pangane. Ngene-ngene dikirim karo anak wedok gak apa-apa wis. Tak pangane sak eneke. Tombo luwe. Wah. Lah kan apa? Yang ngerti wong tuwek sak luwe. Gok jaran. Wes, ngombe ae. Banyu yo ora enek pisan yo, gek piye? Nah, mulih. Loh, ndok ndi iki mau sing digawa?
Pak wis pesen ning sawah durung sarapan kok malah digawani nduk entah to. Walah. Anda di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di rumah saya. Yes. Ngaret-ngaret dahulu, bengine aro lenu. Ya semangat ngaret ya deh. Kebengi garek ketemu dek menu. Yes. Wei, kok Joko? Rene. Rene apa? Karo kene sel leren. Sik to. Iki tak kei rokok lho. Piye? Rene. Rokok orang. Di Rene sik to, rene sik leren. Iki kok sik enom kok yo. nyolot iki. Ana ya aku. Ya. Lah. Bocah cilik to iki nyolot-nyolot arek godak. Hanya pelajaranmu. Kok malah wow apa wani Kok leren-leren. ya rokokmu ndi jare mau kayak rokok aduh aduh iki Aku mengi itu ajaran lho. Piye to? oh apa Nak to. panas Jadi wong itu tetep wani no ngerti gak gak. sampai gak omong lho. Ya apa to apa. Wedhus kuwi pirang dino gak kopen. Iki arep untuk sakmu tok lho. Oh, Sakne mun uripmu. Juga yang susah to. Sakne. boyo anakku. Jenenge wong arep to. Boyoan wajar. Aduh. Anak pejo kan. Oh, ayu. Iya to pacarku kok. Pacarmu. Oh, dapuranmu garangan pacarmu. Garangan. Mbok kira iki aku tukang entekne pitik Lah terus apa? Sapi wedhus. Ketekmu nyok, njalukmu apa? Kok kira iki dapuranku ki kayak kebun binatang Ra iya. Lah, wis saiki ngene. Apa? Balapan sapa sing dhisik kok omahe mlenu? Ha, Kuwi entuk mlenu. Wani apa ora? los. Tenan ya? Iya. Oke, saiki budal. Sikat. Kok kira aku gak wani? Wah, aku dhisik pembalan. Keryo kowe iki. Start ning kono ya. Yo. Wes ya, sapa sing teko omahe menu dhisik, kuwi sing oleh menu. Searching for greatness in a sea of the dreams. Sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. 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 Yeah, I just wanna be Dihancit jaran ki Joko. Keleno. Kae lebih cene kono. Iya. Ono. Enak apa
Wes, iki lho. Itu golek Joko karo Jarwo iki lho. Ya kok ngene iki lho. Wes. Pada gelutan ae ora genah bocah. Wis ndang ngomong dhisik. Tak mlebu aku. Ora usah ngomong sing ra genah. Jane main opo? Ini lho, aku iki apa? Wis, aku ae ngomong. Aku ae ngomong. Wis to siji ae. Temen kancane. Dadi ben genah. Kowe iki milih aku apa Joko? Sik, tak pikir ya, sik. Aku pilih sapa? Woi, stop! Kau mencuri hatiku. Stop! Kau mencuri hatiku. Kok malah joget-joget? Wes, gak pilih dapur aku kabeh. A few moments later. Wae foto update langsungan. Anu, Dalem Mas Joko. beh. Khusus kok isa ya ini Mas Joko ya? Jane mah tekan ndi to Mas? Yo aku bar ko sawah. Walking. Walking apa to Mas Jok? Mlaku. Biasamu kok ya happy eram. Lho, mesti kene nyawah ngene yo panggah tren. Iya Mas Jok. Senyummu lho, Dik. Apa lo Mas? Jan koyok corona. Lah kok corona piye to? Gak enek obate. Ya Allah Mas Jok. Kok isa ya Anda merayu-rayu saya? Delok tanganmu aku. Iki lho Mas. Kok isa ya Allah. Iya, wis ta. Ngene ae. Lah kok lek seneni ibu piye? Ora, ibumu ning mburi ra bakal Wah, metu. aku ndredeg kayak engko lek ibuku metu. Ora. Awas yo delok. Apa? Ayo metu ya. Yo, saiki. Aduh. Ibu ya apa to? Anak wedok yahine wayahnya kok malah pacaran. Kowe, ndang mulai kono. Halo, Wes ayo mlebu maghrib. Hati Mas Jok. Walah, duwe anak wedok ora tau resik-resik, mek foto-foto ae gaenane ya Allah. Apa to Bu? Apa kok celok-celok rasan-rasan aku iki mesti? Ya to Bu? Ora, iki mau lho, Halah. ibu ngresiki kamarmu. Aku no arepe cerita Bu. Cerita apa? Ngene lho, lungguh ya Bu. Ya, nunggu. Lungguh ya, engko mau seneni. Ora. Aku no pengen cerita. Asline no, aku no mendem tresno karo Mas Joko Bu, tapi no karo bapak gak oleh. Terus piye Bu solusine peh? Ngene lho, Nduk. I'm sorry, Iki ibu gak serius sengaja. lho. Palingo bapakmu gak pengen duwe mantu koyok Joko, koyok Jarwo. Minimal bapakmu pengen duwe mantu sing koyok artis ngono kae lho. Artisnya sopo ya Bu ngono kuwi? Ora usah bagus rupane, sing penting bagus bandone. Walah Bu, nasibku kok ngene iki. Gak ditresnani karo Mas Joko malian. Lek Pak ngene iki gak ngolehi. Piye Bu nasibku ngene iki? Sopo kae, Nduk? Dek melanu. Metu dhewe apa tak tokne? Mas Jarwo, kau masih sini kok rene? Biasa Dik kangen to karo sampe. Sik Mas sabar ya. Iya. Iki ngono aja, ngono to. Iki mung nek iki ku ngabung iki piye?
Padahal kan pengenku ngambung kamu lagi. Mas, kenal Mas. Ya ampun. Loh, oh iya deh, lali deh. Ayo Mas, kene loh. Lu gak sandingku. Ya. Dek, aku udah ini balapan tuh. Di Joko lho, nek balapan gak iso sportif nih. Lewat jalan tembusan dek, bayang gak iso nih asli gitu. Pemelek ngaran iki, cara uang ki licik lho marane. Dan gak iso sportif iki. Akhirnya ya panggah tapi semangat kondisi itu. Jadi sama menang loh Mas Wo. Kudune tapi ya iki ya. Ini loh Mas Wo, tak syukuri ya. Samen kira Pak Montor joyak-yakan juga banter-banter. Harusnya samen menaati rambu lalu lintas. Ya mau itu malah masalah dengan aku toh. Nyapa? Aku malah sampai dilawi batak rencekan Mas Wo. Opo iki? Tahu sih mau gitu blok nih pasar karo ibu teh ya ngomong orang aku tuh. Wong kulo iso mau wadul aku ayo. Enggak, lah jenenge wong kan juga kabeh gelem pibul. Mas iki masih delok ning tanggalan. Enak ya tanggalan dina apes. Lah iya. Hanya melenu asik melenu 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 kue melenu tuh ajar woi ini biar melenu wah ngawur jarwo pacarku Deni awas weh. Awas. Oke. Dipocong. Deni. Oh, musuh aku ngene to. Gak ngerino. Cek melenuk. Iki awakmu ketok uwai tenan. Masa to Mas? Tenang, kayak widodari kan wis wiwi ngono ngerti sakit. Opo? Opo tuh? Wedi to kamu? Tenang Dek, aku nang ngene iki yo suwi-suwi wedi tenan kok iki. Ayo Dik, jajal parane Dik. Wis to. Aku wedi Mas. Kan enek Mas Jarwo. Ya. Tapi aku wedi Mas. Tenang, enek Mas Jarwo. Wis to. Tenang, enek Mas Jarwo. No, ayo, ke Mas Joko iki. Mas Joko. Oh, wis aku melas.
dhewe ngeseket pacare aku yan. Ini terkenal. Karepmu piye? Gak taruhanmu piye? Ayo. Wes. Awas. Action. Ayo, jalanku. Mainmu elekan aku bejok tok. Oh, kan aku.